aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan teng burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing wayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Wah jan. Waduh Dik Mate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat aja jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki nak wujude Bagong to. Niku ponakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndhi hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kenang apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya kepada Aye. Nyedak wae kok emoh lho batu-batu gayamu kuwi lho. Mbo yo nyedak kene supaya jagoan iki kepenak. Kula niku namung ngabdi e. Nek ngantos kula niku cedhak kali sampeyan, nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong iki wong kere, Bagong iki wong gedhi bal 17. Batu-batu aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, waton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama. Kowe ra wis sesasi ning kene. Nggih. Mangan yo ning kene. Turu yo ning peturonku. Ning ora tau disusul. Lah pengenmu disusul apa piye mbok yo engko, engko tak susul engko. Wah, grahan aku iki apa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyoko dilelakon sing kaya ngene jan nengake tenan batu-batu. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, anu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebab e apa? Siji, cedhak kali sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur ponakawan. Angka loro, abdi Taman Ngastina niku ya ape-ape. Batu-batu, saya kita takon. Kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya ape-ape. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batu-batu, tutuk watu sirangmu kowe. Bagong, dalem. Batu-batu, kowe ngerti ora sing tak rasake. Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapane negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endahing Taman Sari Negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Monggo aku ra entuk metu. Aku ra entuk metu saka ing Taman Sari, aku ra entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ra entuk so, ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparengake cedhak karo aku mung mban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng, Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batu-batu rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya, Bagong, batu-batu kowe ki wonge sregep batu-batu. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan, nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ra ya madhep ngulon, batobat sareng aku ya ora tau nindakke. Panembah, mula aku ora ngerti. Ah, niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean iku dunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel batobat ning kowe aja ngawur kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho.
alat tempel niku rak segitiga to. Dadi niku lek ngleboke gampang. Rasa dadak dilempit-lempit. Sekarang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk mati kel-tikel. Kula pel ngenteni kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat kok ya. Iya, obat-obatan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, ya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kae tolo, kae tahu, kae krecek terus dicampuri ceker. Obat-obat. Aku ki nek mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggon molah-olah, Bagong. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih. Anu pun dereng napa? Tloncom. Tloncom ki apa? Aku yo ora ngerti asline. Tloncom apa tloncom? Hah? Trancam. Terancam bahaya. Batu-batu terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resik e ora jamak-jamak. Blumbange iwak tengah taman kae mbok kuras. Batu-batu saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab nopo? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklut su. Kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Sama ini unak kali kula wajibnya ngerembuk perkara pegawaian ora perkara tresno mungkin gak dilakukan kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo bulan putong hitung lintang wong pungguk merindukan bulan ini mboten ajeng kelakon sing kondo sopo ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad monggo aku nyatane yo ketukulan rasa tresno karo kowe tresno kuwi rupeng jiwa sing luhur. Tresno kuwi rupane jiwa sing suci. Tresno kuwi paringane sing gawe urip. Tresno kuwi ora iso ditolak. Tresno kuwi ora iso dibalak. Tresno isane mung dirasake. Tresno kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresno karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, ngarep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresno tenan mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu. Nyekikik karo tak apusi kowe apa ora keloro-loro batobat saiki kowe njaluk bukti apa saiki njaluk bukti apa wis kowe ngomong njaluk bukti apa wah ampun cedhak-cedhak lho niku galak kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume pikiran kula wis tekan ndi-ndi tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho Sin Kanundara Banawati. Iya, sampean kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresno. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Ya.
Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampean kali Prabu Dursana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku sampean nek kagol niku nendangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresno. Wah, ha iki. Ah terus. Sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, bojo kula. Mano carmu? Kula patenane sik. Aja dipateni, mbah tobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Neng yo piye carane ditembungke bojomu diwayuh Banowati no gelem ra? Mesthi gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek diwayuh karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan yo. Batobat wae ditep panti asuhan. Diakoke nek bapakne mudhar mbokne mudhar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulamu ndaslak. Kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampe nae dhewe, monggo nek iso ya tak gugat kok kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek sampean sampean tresno tenan karo Bagong, sampean ora ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iki ngestaken dawuh. Matobat, tobat. Menawi kersanipun ngados bangaten kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh kok Kang Mas Bagong. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresno tenan karo aku, diamon diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu e gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki lek ora tuku. Ora tuku pli kita. Kita bel kita ora bakal kuat aku. Tobat, tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresno tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha. Iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sakoke-koke men aku ya asam lambung. Kowe dia nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula nggih badhe ndedo donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe terus nontonan karo. Nek aku mati, ha saiki. Iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge? Basane apa? Sirpong, Sirna. Sirna marga Melayu. Marga Layu, marga Layu. Kula ya badhe pantos margi ning Pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Ha saiki upama kowe dawuh karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sejo nek anak-anak arti jenengi sapa wis. Ayo. Menawi sae nggih, nunggak semeya kalian tiyang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upama metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah aku, mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ais lho, loro kuwi aja. Baron ki meng watuk wae. Ma aku Basir. Inggih menika sae sae. Heeh, nek wedok ya. Sapa ya?
wedok. Angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih, menika ugi sae. Sae ke mawon. Ajar. Kira-kira pengen dianak pira kowe? Menawi sae menika pra anu mitra dateng aturanipun negari Gusti menika namung kalih kabeh. Kabeh. Aku mongko pengen dianak kae. Derek mawon. Oh iso nang ngene anake umur sesasi kowe metengne ya. Batobat to malah ya dinteni sik ngoyo. Dur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan, garing pangan. Batobat sago ora, saga. Ah ngono. Permintaane suami iki adalah apa ya? Kene kudu di leksanani wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngateng kena kok nyedak ya moko panjenengan nika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih ngestaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Tobat, sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Monggo aku nek mencok suwe. Inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Ah, delok-delok tangane. Inggih, monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk tak weneke kok. Ha ya kuwi engko. Saiki tangan sik. Udah aluse jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan genderuwo wae. Wong biyen aku nemu nang ngisor papringan kok. Inggih, bareng itu wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Teibanowati kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengeng. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu eh. Batobat, mulane ngucek kok suwe banget. Suwe lek aku ngucek karo modar kowe. Wong sandangan kok digawe dunake modar, mbayangke. Batobat, pas senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki eneng sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri. Oh, Banci Mbogem kuwi. Inggih. Rumiyen, rumiyen, rumiyen sakmenika sampun mboten, sakmenika sampun mboten. Ya ditonton ya ning anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya ya, mangkat rono. Inggih, ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, wah. Sampurna mulu. Menapa? Sampurna maksude ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis, pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Iki ngesaken dawuh Batoba itu penjelasan iki ora bagus ning ya gemeske lho. Ih gemes aku. Mangka sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrit liyane. Rasa jiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat mabrit kok napa? Wis. Ora takon sing werna-werna. Ora kurang ajar Batoba itu mang. Iki kowe. Batobat yang bengok ini kok keri lho. Ini kayak hahaha. Hahaha. Kowe ketoke bunga banget. Inci banget. Arep ngopo? Ora apa-apa. Mbok yo nembung, mau nembung yo dikeki kok. Ngopo? Ngopo pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Nesun. Ada ya.
pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjangle pun lejap teng pundi? Kau awe sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awe sing murah. Mangkat wong loro, seksine golek wong nang jaba. Kunci ngesaken dawuh. Lho, ngelipe kurang ajar. Ih, kowe aja ngono ban atutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ra dikek-kei. Kowe nglali-lali. Monggo, panginan pundi? Monggo panginan pundi? Sik aku malah deg-degan. Kok dadi detak jantungku banter banget to aku. Dilegani mung ora njur kenduk. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batur. Menjani koyo sok meneh mbone mangan iki diatur. Ambune ra karo. Barang aku iki panganan bosok barang ta. Nek ngono ta, inggih monggo. Kok malah lunga lho? Kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon? Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon, tenang-tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Dendeng-dendeng. Ya tindakan aja inggih. Ra ditebek wis ora apa-apa, ayo ditenani engko ndak salah ditenteni limbok cange main pentas sikek, mengko bareng tonton limbok cange kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawa. Ya mangkane Banawati, monggo, monggo. Pangeran Bagong, Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek piyai putune nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo mangkane kula deraken. Gandeng astaku, monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku Banawati. Aku seneng abdi-abdi iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina iki lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mung mikirke senenge ya diajeng. Nggih. Ning kudu mikirke paite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresno karo garwaning Prabu Duryudana. Pengenten iki nek nganti ketratase neng sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, menika gumantung panjenengan ngene pun tanggel jawab. Sarta menika menyangkut dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kalian Banawati menika dumugi sepinten. Umamiya wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kalian Banawati, aja kok ditotohi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditotohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Umamiya Kurawa bading royok panjenengan. Ta
Mbaklah Buipati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinom Prabu Durdana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Ha kowe meng gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Durdana tekan kene terus dangu bakok ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ning Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu nggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong jegur kari tekan tengah mengkari mlotroke katro. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles, inggih. Nek ngaten dipun dadaki kulolan penjenengan, wes ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek perja. Wah, yayu tenan kowe Banowati, wes. Tresno tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Gustina iki lemangan ya apa to? Terus ndi? Nek Gustina iki lemangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam setunggal menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Kelurahan. Heeh, ah, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok karenipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane Bigi. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG tak kater. Wis bola bali ilang. Tak kater tak tulisi BG minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki dede selalu. Napa? Selalu. Swalo kok selalu. Niki sandal jepitnya sandal jepit muran. Dibuang deh Pak Teh. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki terus pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing saka lima. Nuwun mapunten Pramban, kula bikaken karinipun Pramban. No panalinganira lumajaring ratri linenggak cangganira kapisanan ong paneng perang Bratayuda Swalo gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana diadialah salah sati wana kula ingkang sowan wonten ing Taman Negaring Ngastina Gusti Ayu inggih pun nemban kula ngaturaken bekti kula kunju. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkana Pati Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunju. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negaring Ngastina sajaipun mengku wigati Pramban. Oh menika ngaten. Mugi andados ning kawuringan bilih. Nalika wonten ing Parapatan Agung anak Prabu Durudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Pramban Taman Negaring Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun Pramban
bilih nuwun sewu emban menika nyumurupi glibetipun Piai Kakong mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken Piai Kakong wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Batobat, Pak. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau namipun sinten kok banget-banget nyamahan mangasmaning Banowati. Dipun anggap kula menika wong wadon menapa? Dipun anggap kula menika wong wedok murahan piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten majaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjaki dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Panembahan. Kula nuwun sewu, panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketinggal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batopa. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula terus mikir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwaning Narendra Ngastina. Oh, upami Piai Kakong menika kecepeng dening begawan dolo bari kura rajang-rajang kura Bambang. Kuya kok kula iris-iris kaya lombok. Mesti bari kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketahe kok sing teng wingking niku wonten Piai Kakungipun Kakang Durna. Bone pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan, ora wani nanggung perkarane, ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Dek Pateh, beribun. Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat aja jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki nek wujude Bagong to. Niku ponakawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ora tatanan. Kowe wong ora ndhi hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ana ning negara Ngastina? Kenang apa mapan ana ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye-aye dengkulmu melancar ora? Hmm? Karepe piye? Mang takon dhewe, Yayi. Panten dawuh ka Mas. Lho rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampahanipun. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jelem mapan wonten Negari Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyo mriki semados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cunduk sampun mathuk sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omahe bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme. Lahir batin. Lah ya ora kok rasa ndadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun Panembahan sampun. Menawi ngantos ingkang ngeroko menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna kalian Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Ngastina.
Mula kowe wajib tak cekel, Bagong kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mula mati tak wujuti. Waduh. Mene gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobatan mboten apa-apa, mboten apa-apa. Mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dono? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tak krincong sikilmu. Para pake pakun jarak teh bakal mati. Aku sing kudu tanggung jawab. Ora penjenengan tresno kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendherekaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, ngelalu. Heeh, ngelalu. Inggih, sak kendhawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Wong wedok iku kudune ngambung tane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora di persilakan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Nggih. Ngantos-antos, engko nek aku bar perang menang di godhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Alam siapke sabun cair. Inggih. Sanjeni. Luk. Inggih ngestangen. Aku dikosoki gegere ya, engko. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Oh. Aduh. Iki le perang marai ra konsentrasi iki. Memikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku lethek. Bapakmu. Ngono nek kowe ngerti meko-meko. Ndak ra gelem kok. Inggih mongipun mengki kula ladosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Eh terus karo gara nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos kirang. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Kulawara Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki ora bago. Ya sobat kok nglimpe lho sengit kan. Ayo tandangno kerjane bago marang. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku kulo surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong ngemanjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Eh, Bagong. Kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani Baliya marang bebener, yen ora kena kandhani tak longgo Kiai Nenggala ora jeblok wetek moncong tuntang bodho. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Ngaraja to anggap sepele aku Baladewa. Ayo. Iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki?
ning saora-orane aku iso malih kaya Prabu Baladewa. Iya. Sak entuke sapa sing duwe gaman tak silih tanggonan ning Kyai Nenggala. Ayo, Amos Ramrata Jawrata Imbang sing padha-padha. Iki nata mandura Prabu boleh to iki. Menung surat tataran iki apa iki? Iki kok ngadep kaca iki piye? Hei. Hei, dengerin. Loh. Iki suarane Bagong iki. Bagong-bagong dengkulmu mlonjot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trojo kowe. Iki Baladewa kok nggo graji. Eh, saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandingi karo kowe. Iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wae mati terus mati terus. Jaya Merata Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan aku. Kae ngatasi Kyai Nenggala ki pamane ing satru sekti. Nenggala ki tambaki gunung jugruk segoro aset kok kalah karo graji diapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk poreng kowe. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong. Bagong pundi kok Prabu kula menika sampun kebajo tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejam lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Tarubanawati. Terus ndi? Yai Tarubanawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati, kula wonten maring adawa. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangen to, sapa to sedaya pun ngaten. Kang Prabu Baladewa, Kang Prabu Baladewa iki nek suarane alus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Betul-betul, Pak. Benar kok preso Jamal Marjam, Jamal Mirdad. Nah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung pono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Batobat, Pak. Ora pinter temen lo bojoku, ora pinter temen. Ya iki kok ora sampun saged unggul masa para pandan Kurawa. Heeh. Iso aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek
tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Nggih. Nuwun sawuning. Kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kok ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku ladherana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngesake dawu. Neng ada ndok cecak. Kenaming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngestaken dawuh sing gedhe menan. Inggih, ngestaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, yuk tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih, ngestaken kowe kebakaran aku. Inggih, mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to gadah. Mangke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken kilo ra ayo. Ngaso, ngaso. Syukur tole dene kowe wis padha rampung anggone padha gegojekan. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya mung kok raine Bagong kaya ora adat sabene. Ora sumringah ki eneng apa? Matur, Go. Matura. Apa sing tok rasake mau daturke Bapak? Mboten wonten apa-apa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng gak ada raos sedih, wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro lho, Gong. Rasa tro ndak ngebot-boti pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nek aku ana masalah sithik aku matur bapak ki pikirane ndak malah kekabutan, malah ora prayoga. Lah ning nek kowe sedih ngono kuwi ya dadine engko ora gayeng-gayeng percaya aku to. Selagi masih ada Bagong, metu. Mesti tenang pokoke. Mo ya wis, nek ora gelem matur ngesaning bapak. Ya wis. Nek ora ana apa-apa ya wis syukur. Lah, iki tak kandhani ya. Gandeng iki dinone nek ora kleru ra setu to iki. Nggih, Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasewakan agung eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundenmu Pandhawa para kawan semareka den prayetna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti dari ngantos paripo sami balwacono prataning rawing sang Arjuna dumrojok tanpa harapan akan yo kagiat sang yo poro pono kawan bau semare koden prayet no semuri res yoni kondo yoni sarpa
Atmara Sang Arjuna Esmonyo Esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang hayawataya Ndara kula bekti kula nggih Den Semar ndak tumpo bekti kula Ndara nolo garing ndak tumpo bekti kula nggih Gus iya ya Petruk ndak tumpo bekti kula Ndara enten apa kok tindake semu kesesa gawe kaget atine Semar Gus Kakang Semar praptaku ning kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka ora duwe perlu kelawan garing apa dene Petruk nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong anak kula Bagong pripun ora usah dadak takon sing werna-werna Bagong kon maju kene polo kawan ora ngabekti karo bendoro gawe wiranging bendoro Bagong kon maju kene kowe aja rumangsa kelangan Bagong aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong memirang marang asmaning para Pandhawa lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar mlayu le mlayu gong wah wis ana apa sih perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek ning mang jelaske sik mang gamblangke perkarane napa lho lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong wani maling ngono ing negara Ngastina monggo sing dicolong Prameswari negara Ngastina apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono aku ra sudi dadi karo Bagong yen perlu yen pancen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka aku ra sotah ditutke kono kawan kok iso to Pak monggo Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho ya tro? Iya Bagong ini pirang-pirang jenis kipai karo aku diapure ini senengane kaya ngono kuwi lha iki sing nang kene iki daramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung piye Petruk mongko Ndara Janaka kae nek semuli sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung cekel wah lah Bagong ini nasibe mula mau Bagong sambat rawa dhewe ya terus atine deg-degsar mangan gudeg ning pasar ayo lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le utune potol siji kuwi mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki ha terus ayo ning negara Ngamarta karo ngenteni babaring cerita iki nolong garing iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mulane aku ora nembang liwung mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis bakal dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati Bagong kudu diikhlaske aku ora sudi ditutke Bagong nek perlu Bagong tak pateni wah matar tap atiku untung garing terus melayu gong melayu Petruk ya melayu gong melayu aku waduh doyak wah wis wah monggo kae nek nganti matek aji sapi angin mesti kecekel aku iki nek ora nlusup nang alas nlusup grumbul nlusup semak belukar ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki Thank you.
dewa, dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banawati. Nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah wis monggo wajuh aku gelis banget to mlayu Ndara Janaka iki monggo nek mlaku mengipit-ipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis. Mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalane ing pati. Nampak ketemu kok ya. Dalane ing pati iki ya angel digoleki. Ana dalan kae. Ketemu kaya ngapa mesti ketemu yakin. Anggere didepke kipas angin kok. Muni mak. Yakin mesti soalnya kayak gitu masem tenang wis labi ya iki wis gantung apa ya nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat nek ora kuat mah tugel ming pinggethok ora sida mati Ndara Janaka teko Bagong pecah ndas mutos modar kok rekoso to bengi iki uripku jan apa gara-gara nyanyi mar ngono apa jenenge iki sing nyanyi sindan cendik mau apa ya wirasate ora apik jan wis kerekoso wis aku tak golek dawuh sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tanggep dalane ing patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyar ning segara. Rapang iki ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki ra ketang siji loro iki sing teng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis ah. Tumung kula bapa ngakoso. Ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doyaya Ndara Janaka ming arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman. Dipun bikaken lawanging kasuwargan. Nang jari wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku jauh dibuka ke mana dewane pangsulan kuncine hilang baci loko iki mana ora iso dibuka ora iso nanti aneh ngesel terserah lawes bena nyemplung terangin samudra kilura Bagong mugi-mugi dados sarana sedo kula kanthi kusnul khotim dinampa dening pangawasane Jat Kang Murwedat. Nang segara iki arep ae enggak iso renang nek kekapi ombak dadi klelep. Diantaran yuk Jan sapa iki ngising nang segara iki kemambang e mangenangi bathukku mangane mesti basa tungseng-tungseng ketara atose ra jamak-jamak. Oke saya nengah aku itu sosial kalau kau dikit kau beli sangat sosial beli kau beli kau beli kau beli kau beli kau jadi patiku terang.
kancing langit kelap-lapaton ler kincang ing risang mawe gandrung Om Mas tu nomo sidam sekaring bau no langgeng mulo kok buron tuyo podo kepanasan awit goro-goro ingin tu mandu oneng samudro kabe podo sambat jebul kecemplungan Bagong Bagong nganti urai eling purwodusino Bagong Bagong ponokawan ulun tambani ulun sanggiwang baruno ingin tunggu segoro ponokawan Bagong Bagong sapa iki kok ana sidat sidat ulun kuwi mboya sidat sidat pleklat sekadat jluntut sentir sampean sapa e sing tunggu segara wa wong wilahing lho malah janturan ulun dewa ngapusi dewa kok ula iya dewa kuwi ora mawas menungso ora mawas kewan ora mawas jim ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa serius iya sapa kowe kita takon lawan ulun ulun apa ulin ulun ulun sang iwang baruna jenenge ulun apa baruna ulun kuwi aku lah iya aku wis ngerti aku iki ya berarti ya termasuk ulun dudu kowe kuwi kita aku kita kowe ulun iya piye maksudnya ulun lho maksudmu ngene Bagong kita ulun Jarwani heeh piye lun ulun iki sanggiwang baruna wis ngerti otak pelurut pedhetmu kowe kita ora kena ngoko kita kudu basa amenungso karo ula kok basane ula tenan bungahi ulun dewa heh dewa dewaning samudra kuwi ulun wo tegese sampean ku sing tunggu samudra iya pukulun Bathara Baruna iya kok kula iso ning jron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wo mekaten. Iya. Bagong nun, ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok buya golek dalan sing kepenak wae Bagong. Kena ngopo? Mergo ora nduwe biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati? Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Woro utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Bu Ulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena ning sak iso-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener, bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluare pripun? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek dibudandani elek. Wujud Brahmana. Pendhita ning enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani? Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencre.
kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulune uripe blendas-blendus kok. Ngejak wong. Yo kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Kulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Kulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus melek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi kan? Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godo gitik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mboya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora popo Bagong. Terus begawan godo gitik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Ora. Iki. Wah, pucukane ampuh e. Iso nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti sing bergengkel. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Edan tenan kok anggo gotong watuwe kuat e. Nggon aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli katoke medhone. Kita kuwi lembuke kurang ae. Asli kuwi aku ora gara fakta. Iya, iya. Main kala-kala. Kala-kala sok unggleleng, kala-kala sok oke urane. Iya, iya. Edan tenan. Nganti asine aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki. Supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lakon iki aja nganti jeneng kita asor. Mergo saka pokale wong kang nyolong ning negara Astina mimbo kan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya. Inggih. Aku cemburu karo petite cara baru nawu dan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Edan, ditato bolot. Iya, pantes. Gaya tenan. Arep wis tuwa ijek gleleng. Cemburu aku. Iya, iya. Terus kula lek metu saka segara, kita numpak pethit ulun. Ulun nuncalake kita bakal njedul saka segara. Ngestakaken dawuh pukulun. Ngopo kita kok bali ya? Watune keri goblok. Bali kok renang banter bang. Watune keri. Iya iya. Lah kita orang gowo kok. Wis yo. Hei. Ceniningan. Urung ditumpahi kok di sanggoke munggah. Eh, gawes. Yo, ulun calake.